Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Negone Lesri. Lesri pe mangan apa tak jak mubeng. Lesri ki ceklane anger. Ceklane nek bengi tok langgek omah. Dadi nek awan ora iso dijak. Nenggone Mbak Mimi nak wis tempe penyet. Iya. Lele. Sikene mbok tuku ki apa? Ayo, Beleta. Ayo, Cela kak, bagus sekolah. Ayo, tak ambil putri putri kabeh lah. Piye ndak iso. Yo. Yo wis ya. Yo wis, itu saisane yo. Lek Sri. Leta apa makani tikus. Cek makani tikus piye, Bu? Tikus dipakani ora dipateni. ngirim cang ganteng Wah, nganggo bedil. Tandem dapat dibadok leh. ora tapi tak cegati nggen sak Lek Sri ambekan putri apa dijak mangan-mangan makmu ning ngene sapa? Mimin. Mbak Mimin. Iki lek tok ape pemangkat ora iso ape tugas dene. masalah Sawah aja bener apa Arep makani cang ganteng wong bagus sing gremet gitu. Yo ikut tikus. Ora yo. enggak usah wis ora gelem Dah. Ayo dah. Gelem ora dijak usah. Cek mamam. Wis kok dibungkus bungkus. Iya gak apa wis lek Sri ambek putri tok. Ya nama ya. Ya. Yo. Piye? Lo Pak nek gak disoting gremeng dhewe mu slam. Iki aku arep. Aku harus mangkat mangan-mangan kok duluku wedok. Ini pemirsa kembar para Lek Sri ambek Pak. Lek Sri kembare karo Lek Duk yo. Ketok e. Tapi iya sih. Enggak. Iya sih, Di. Syuting omong ae. Ya wis aku ora nyeteng Pak e ayo. Nyeteng Pak e dari Nasu ayo. Ayo. Mbak Mimin restorane Mbak Mimin. Nah, kira iku Pak dhisik. Minta apa? Yo, mau Terus sini. pernah tang mriki lek jenengan? Terus pernah tang mriki? Iya, pernah. Bungkus aku bungkus. Monggo Lek. Pangkus bisa roh nang didarani. Mbok. Enggak apa Mbak Lek Sri, bebek, ayam, tempe, lele. Cek apa Mbak Min? Lelenya habis. Lelenya habis. Karek, Bebek. bebek, Bebek. Apa buat bebek, ayam, bebek. bebek? Wah, Bebek. kok bebek. Aku tempe ae. Aja ngono. Tempe aku ya tempe. Ora. Aku ki anu kolesterol. Kok gampang aku ki, aku paling penak dhewe. Mergo tanggoku nek mangan ki yo entek. Mbak Lina apa? Bebek. Bebek. Bebeknya 3 Mbak Mimin. Mam mriki. Aku ki engko rafa kluna. Yo ayamnya ayam apa ayam. Ayamnya 1, bebeknya 3. Ayamnya 1 Mbak Min. Kok Pak Japre apa wong dikuk-kuk ya. Teh panas dhisik. Oh, iki Mbak Mimin. Iki sapa, Mbak? Nggon wong kae to. Oh. Hai, seru makan kayak itu Mbak Japri, Mbak Lina. Mbak Japri ini loh, Mbak dulure. Dulurku wedok tak jae ya. Apa ngono? Siapa Mbak Mimin? Siapa yang pengen makan malam biar gembrot? Gua anak cewek kan? Iya. Teh hangat teh 1. Mbak Japri apa Mbak? Japri napa, Mbak Japri tempe tahu enek kabeh ku Mbak Mimin lho. Oh, mau tak padangi nak nayo ya. Mbak Mimin berketak wajahnya yang glowing. Wing. Mantap guys. Wah, warisan kabeh kira disak iki, gawe iki.
Ya, mapan ya, mapan. Disiapkan. Ayo ta. Pekan ora nae setreke iki. Gak ketoki nah. Neto. Wis andang mangan aman. Adik iki mentil kok ora gelem menaneng kok. Es teh 3 guys. Ora mangan. Teh hangatnya 1. Nggih. Putrane Mbak Mimin namanya siapa cewek? Mbak Pipit. Mbak Pipit. Ngewangi ibu, Mbak Pipit pede. Kaya ibu ora isinan. Kuliahnya di mana Mbak Pipit? Di UMS. UMS. IG-ne apa iki? IG-ne apa iki kenalan rene to? IG-ne apa? Sik to. Engko mesti biasane teko IG. Nenek wong ayu ku lho muatane melorok ae iki. Iki nenggone iki lek dames iki nenggo YouTube le dames sakura kuwi senengane matane melorok anggere wong ayu-ayu ngono kuwi sakno. Kuse wong cek sibuk, guys. Iki yo kuse tak tokokno IG-ne kuse. Wis dimakmu. Mangan. Wis dadi mangan. Ini lho Bu, neta. Wis toh nandang toh aku ki tak suka. Masuk lah wong ki pancene dulure lek Japlek, artise ya lek Japlek enek kabeh. Artise Lina ndelok lek Dames wis muntah. Ke mam ora lepak. Bebek, ya ke bebek Pak, wis Pak bebek. Nah. Gelem. Lah mandi sik put kowe aja HP nae tak keplak dulu. Mobilnya. Lah mandi sik. Adon. Ngisor dari. Pakai ngisor. Sri ki restorane ngene iki lah. Angel nyekelik Sri ya. Aku berarti ora didoli Mbak Mimin berarti ya wis gak apa-apa. Mbak Mimin. Tambah ayam 1. Lah aku ra mbok doli. Ya. Ya, alah gampang. Rasa susah. Master duwe Mbak Japlek iki. Iya. Ayo Mbak. Bu Yuni beringi nek mami ono kene sih, rasane mame. Makan malam. Rapang kusik ya. Boleh pisah ya, Berarti njaluk 5 didoli 4 Mbak Mimin wis. Ben kono sak senenge kono. Piye Mbak Pipit iki apa? Kenapa? Iki apa? Iki biasanya golek Dames iki golek cewek ayu tak viralno langsung YouTube-e melejit-lejit. Gak wani Mbak Pipit sik isin kre. Ulang mau mangan ger. Mau mangan. Ketoke kok dubeli-duki ketoke. Wah, tama apot, ket man meneng ae kowe. Ayo, Ken. Kalau lek tok dal dijak lek tok. Lek tok pengen lek tok. Tuh, mantul ya. Mangan. Ayo tuh, mangan. Iki gawene delok Dik. Ya aku kere lah wis. Wong rapak ki angel. Biasanya lek langsung delok langsung nelpon. Apa nempati ki rong iso mare. Nah sambele ndek nadoh nduk ngono nek anu adik itu. Lah. Wes. Iki edak ngen Mbak Mimin mek nggonku ki edak. Endang ra dodol. Semaneng kene wis. Sak bersine yo ndek kae wis tau diomong kae. Piye Dek, apa nanti Dek? Ayo wes kira tiklo kira aku. Nanti Nanti mam. Nanti hajal aku peti keret nanti. Ayo Pak. Ayo nanti. Andanya. Nah, pepe. Mah pedes gak sah? Ya mam. Mam.
Lek Srimo apa mana aja mangan. Aslisan. Ampun. Kaki, lutut, kaki, mata, telinga, hidung dan kuping, kepala, pundak, lutut, kaki, lutut, kaki. Kalau kau suka hati senyum manis, kalau kau suka hati kejegur kono kowe engko rene. Kamu rasa ora apa itu? Kalau kau suka hati senyum manis. Kok geblok le? Ya Allah ya Robi, iki lho Mbak, mejane ditumpaki lho Mbak Mimin. Pesenen Mbak Mimin ya turun ya. Turun ya. Kene lho Pak. Oh. Ya wis dah munggah. Wis munggah. Kurek ya, kurek kader ya. Aku keren. Sampai wis Mbak. Wis, wan. Ambilnya mantap sih ya. Rafa bensina rakleman ya. Rafa rakleman. Tiba capek jajal iso nyuting iso ngomong. Gak iso ya. Wis Mbah Damis ngene tak bilang Rafa. Bakal Mbak Min langsung. Pateni. Apa? Pak ceplok lho Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzaban nar. Dan tiba si Mbak Japrik mantap. Mereka aku sing bayar sopo? Pak. Ayo. Tanduk mana lo? Tanduk lo. Oke, Sri. Putri Sri. Ayo lek tu. Lek tu cak mam. Ayo lek tu. Ayo lek tu. Oke, Putri. Mam. Cuma kopior. Mbak Mimin langsung ngantri, ngeri. Makan Bu, semua Bu, yo. Mbak Mimin jadi serbu mawon. Enak barang. Pahit. Rasanya piye kecut wetenge ngono. Mbak Mimin panganan pahit. Ayo. Pahit coy. Ayo. Meneng ae. Langsung. Enak ora. Nanti foto. Lah kalau niku lalinan obat dikai Mbak Japrik ya lali. Lakone Mbak Dawi sing niki. Apa nek terima foto ya? Ya Pak ya. Lali. Mas glowing. Cara glowing dia lakukan glowing. Damis glowing bergetar. Damis silangan belum Tanduk dulu. Mutaran. Nah. Kurang nah, tanduk. Silit modern. Padahal ini ora silit. Ora silit ini. Ini ki lho melane. Beda mesti melane ngene iki rumane. Kepikaren-karen iki nggone anake. Baru-baru itu.
Nur Karung. Balungnya bungkus tumis warna kucing. Iya, warna kucing. Hah? Dua lah ya kok. Kok pakai balung-balungnya kok bungkus gitu warna kucingnya. Kucingnya Mbak Ina. Ini gua sama Lale. Tadu loh. Iya. Pak kok mencicil di syuting, Pak. Kayak kurang-kurang loh. Ini tajamnya akeh. Hah? Ngomong. Loloten iwak bebek. Dende ini. Tanduk esine. Nah. Panganannya akeh tenan. Nusoni loro nggih. Budaya sapi. Lho, Mbah Sapri lagi ibu. Oh ya, mak ngomong dhewe sing penting mboke warak. Boleh warak ya teh. Tanduk nah. Kula kembar lho. Nggih. Iya Pak ya. Pak lek seluruh. Kok cerita Ini marak loro rapiku. Ini kan Nur Gandos. Nur. Nur Gandos. Urip kabeh sehat udah ini. Anak kok wedok. Ini minggu itu. Lagi iki Bu ya. Rezeki lah adung teko yang Ambil Pak enak yo. enak. Jama. Drama ya. Ambil Pak enak. Balina apa tante? Sungkan ya. Lek ae dadi bojone tukang ojek ora tau mangan ini. Ambune tok kok diketok. Ayo cambuk no Bolak berdua. balik. Ambu tambah ambu kan mau. Dadine kan nganu. Warak diri. Tok dhewe nggih anak iso cerita mampu tak Yes. ngajak Lek Sri. Apa nih? Yang ini yo kadang jarang nggih. Kalau ngopeni sapi. Ngeroyok. Ngajak Lek ini kan ora tau prei mersi. Ngeroyok. Itu kan pakai nenggo Padang, nasi Padang. Praine arang, jadi penjak nang restoran nang awan ora iso. Nek Mbak Jarmi Mbak Kunan wis. Pokoke ditunggu dulur kok kene nggih ya. Kapan Mbak Sopo ya. Yo mangane yo ngene iki sak isane. Ini bagi-bagi rezeki saiki ya aja nang YouTube-an yo ora iso. Oh alah yo njak dulure ngene iki urung alah urung bekal. Urung bekal pokoke. Mane iki paling nang duit gawe tok. Kumpule. Ada budak-budak dan wes. Nek ngejak-ngejak ngene iki. Kira-kira tinggal di bakulnya agak. Wah, yo Memang. katanya bisa seretem aku mesti dicek, Pak. Yes. Katanya saret. Tak taleni. Ini muncul. Yes. Jangan rapia bakulnya. Lek Sri ape munggah taksi kok. Ayo kamu. Yo, wis iki manis marek guys, mambe Pak. Alah. Jas sudah japlek nyenengno Mbah Damis. Ya, ya. Pokoke toko nang ngrene Mbah Damis. Amoh. Langsung tek. Nah, jajan iki ono warung aja tajak aku tak ya teko kene. Lah, toko kan. Ya. Ini Mbak Mimin wis pulang. Wis, Pak. Bur sangon nek. Iya. Sik sahune siap-siap. Terus sambelnya Mbak Mimin kelarisan. Kalau ya wes kan sampun yo mangane restoran karo Lek Sri. Aja dibuka. Restorane Mbak Mimin. Ora usah larang-larang. Mergo angel ceklane Lek Sri. Ya Lek ya Sri. Ya kapan-kapan Lek Sri iki nek prei. Insyaallah minggu. Muka-muka ya wis muka-muka wis panjang umur. Amin. Sehat.
dono sengkalan tidak rezekine dono kene. Wassalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.